ya carane metik ubi jalar ubi iki petik daunnya buat dimasak, mau dibikin pecel boleh, mau dibikin sayur bening boleh. Iki nek bahasa Jawa ning nggonku iki arane iki lop anu muntul iki. Muntul. Tanggonmu iki opo? Langgan aku ki jenenge. Ojo guyu, nggonmu ki opo ning muntul. Iki ubine iso dimasak. Nek ing Jakarta iki payu iki lop. Payu iki carane metike iki harus 5 daun iki semakin dipetik iki entar trubuse iki cabangnya tambah akeh. Iki dimasak ku enak iki. Kok dirimu ki ora pernah iki masak iki. Ora, aku jenenge telo pendem Seneng nggonku ki muntul. Muntul. Kowe aja salah paham iki muntul iki. Iki nek metik iki ngene. Kowe nek semakin nek Jakarta jenenge opo ki? Daun ubi ya. Daun ubi katane sih ya. Nek ning Jawa nggonku ki narane muntul. Telo pendem iki ya. Iki semakin